sak barakan ngono lho, mung kasih 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sebagai perwakilan dari perumpamaan, kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok iki kan Malik. wedhus. Kok badane wedhus? Janji. Apa Wah, rusuh tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Malah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Tuh, salah siji milih aku apa milih iki? Lah, Aku ayo. jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ready? Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut, Pak. Ha driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Oh. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegirjo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Nah, iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegirjo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah menglobalkan semua, Pak. Menglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Ya Semakin apa lho mbok warai barokah. iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Kok menawa aku- dhek ra tega karo awakmu, mula Nah. ya kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nah, Iya, ya, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya
Salim. Oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kan Aku dadi bukae si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu lho? Ora turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa, yen neng nggen CD-CD utawa neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. CD nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya, Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel candal-candalke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo pelak-pelak Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri kang Awas. mengesliramu tanana liya tak tresnani lahir batin. Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi Ki Mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang janji meten sak semipan jroning genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike
ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bakal beranyat janjine tetane citra kalangan wisa sak Bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik, apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus? Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira lho iku pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati lho. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti Nggih, ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Ari Puryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. oh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing Nggih. dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, Nggih. kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang
cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Heeh. Nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Lah aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak sedulur, apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya, bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok niken Malik. wedhus. Bapak adane wedhus. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Umpamane kok roh wedhus Dek niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus Lah, kowe. Bokong. Gila. Oh, wedhus tak ya? Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, ae ki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mangga ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah Ya, sekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, Oke. lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Luar biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salintri. Jelas tenan. Dan Indonesia Karismatik tenan nggih. estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi macane? Gundrung Songo. Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemprangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Jakarta siang. Monggo Bapak Hari Wuryanto aturan nikah boten pepanggungan. Pur. Panas waktu orang panggung sendiri diseret lapaan
nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Nah, niku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Oke, monggo. Dek zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Yen tak openi Saiki ono ngendi Jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji Saiki apa Sinante-nante dongi sego jago yen tak silihi Salin iki wau Jawa terus ngangge taping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang ne padha ora apa. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. Iki dong-dongan to. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Ingkang dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae seh
duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Des pundi nika macange? Jane nek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Pak apa? Bupati lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to no ora ilok nang Imboi to Mas. Malah Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung Gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal, Dik Birgita iki ya langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya udah sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf nak Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku Lah janan. piron ki aja pas nggon tengah, dadi nek Endi? dienggo ndakah iki rondok miring. Iya. Aku mau rati ngonokne. Loh. Omong jare sampean meng seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Aku mau Wis rati rasa dibenakne. ngonokne. Lho iku lho nikan niku piye Padahal sing usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benakke, Pak. Bocah kok puwi tering ngene. Iki Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu Eh, dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusa tenan nih Pak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sampean ya kudu adil. Wah. Tuh. Jare sayangnya be aku tok. Lho iki nah. Lho iku ucul, niken ucul. Ayo. Sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya rusa pengen tenan. digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala kok ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Lah ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah, iki aja menyebar fitnah. Ora, lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis, yo. Ngono. Aku nek jajar nikah ning kamera nikah Lah koyo justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki. Jelas hitam putih lho. masa ya nuwun sewu.
aku iki jejer wujude iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu kuwi piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lek ngene kan Mbak Birgita iki putih, ya toh. Pamane bojone iki putih. Dadine anak aku sok yo putih. Putih. Nek karo aku no. Nek kare kan kayak zebra. Blentong-blentong. Malah unik ngono kuwi. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kak ya. Yo, diaturake. Yo. Dik Birgita karo genduk niken Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Jos.